Ini bersama pelayang dari Muntilan PPM, Pak Guyupan, pelayang Muntilan. Halo, bos. Giginya jatuh. Eh, talinya dua rurok, Ren. Eh, tak. Talinya belum ya. Iki gongetan menteng nek yo. Kencang. Kencang to. Togone iki. Gandul no. Gandul no. Satu kabeh iki. Ora kena. Iki tak lene ngendi? Don pilisan anu kok. Asli mikir le. Asbar. Ayo. Gupet. Ora mau ora tak wis. Ora gupet kok. Sik awas. Malam. Gunung. Yo. Terbang melayang. Hati-hati, Lek. Mabe untune. Oh iya. Hati-hati, Bos. Hati-hati. Panggara kuat lah iki. Joking arep dhewe tok kuat lho kuwi. Jauh.
HP jeblok nah.